Ini noiki HP rak muni blas isine mong tagihan tok. Cepet nak ngene utekku aturane. Wis sama ya lah main game. Rasanya kayak ono manis-manis ya. Orang teleponan sedino rasanya kayak sehari. Teleponan ah. Ngomong dari pacar daripada gue sing delok kastok di HP gue delok story. Ya. Loh, kok nggak aktif, Pak? Apakah dia mungkin lagi missing? Apakah dia lagi turu? Salah, saatnya saya ke sawah. Toples perannya. Halo Mas Toples. Alah, penyakit moro. Lek, apa ning kene dhewe? Iki lho mandekno pikiran. Ning toko lah akeh. Ya apa? Iku lamu limang bat. Ya apa? Iku ngomong nggih madengno pikiran. Antemno ku ya gelem. Lek, aku oleh takon mbok ora? Takon apa? Nah mangan semongko iki bahaya ora, Lek? Dari sapa bahaya? Lah iki mangane ning tengah jalan tol kok, Lek. Kalane omongane. Apa balik nak? Entar ku ketinggalan. Mulai. Mari dik pikiranku. Sunan sih, Lek. Wong aku mau yo guyon kok. Lek, aku tak delok. Kowe tak dolanan apa, Lek? Nak delok sangu remote. Radio ta apa kok sangu remote? Koran. Ampun, Lek. Lah pacarmu ning ndi, Lek? Kok kowe kok dolanan HP? Lunga karo makane. Kowe lha apa takon tekan kono? Ora, Lek, cuman takon tok. Oh iya, Lek. Nomor wingi sing lagi mau kirimi wis dadi pacar kok, Lek. Mosok sih? Heeh ya. Sakake sih wonge. Sakake piye, Lek? Sakake untuk pacar garangan wis gandeng. Sak omonganmu, Lek. Iya, Lek. Iki mau wonge bar tak VC. Tega aktif, Lek. Apa wonge turu? Dari sapa ra aktif? Jare iku ngene kok, Lek. Ngaku bar delok story-ne dhek karo lanangan liya kok. Jajal delok ta, Lek, ngapusi ta ora? Walah. Lo main lungko, nomor tak beda, Lek. Ganti ket wingi kok. Alah, titik ngombe ciwan ceno. Titik ngombe ciwan ceno.